Iki parlan iki metu meneh. Basma. Sira. Mau anake saiki pae. Pae iki. Iki pe. Iki mati. Iki. Padha sak ngene. Padha. Wah. Po. Iki Pak. Pak. Pae metu anake ku bojone metu meneh. Aku ning kene iki, aku ning saiki. Neng apa neng bulung reokan tau udan deres dodol terpal payu. Dodol terpal payu. Hawa panas dodol es payu. Yos, mbok ene sing kecem nang buri, anake mubeng ngarep pake. Dodol. Heeh. Saka. Mo bae. Wis ngombe kok. Anak menot kono, karepe ati kene apa kono. Anake rono, pake rono. Mbok e metu. Mo aku e. Salmasal marung gandeng jam. Salma gandeng jam. Nggih, tak siarne. Para masyarakat Siwalan dan masyarakat Balura dan Bulura dan sekitarnya, mari kita lihat di kebun binatang bidadari menuntun ketek. Lihat di lonto. Bulura. Sing setunggal kados Agnes Monica, sing setunggal kados Luwak Wit Kopi. Iba, lo. Thank you.
Eh, para tuwa kowe nang sinah, para tuwa kowe kok telung dino dipateni iki, weh. Lah wong para tuwae kowe pangane bajelek. Mas Ilham, apakah kamu menikmati anu es teh rasa Royco asin? Eh, kowe yang menikmati lho. Ora. Mantan wedok mayanya. Ya mantan-mantan nang sini sampe. Thank you.
jake suwe suwe kertek bulurah. Kalau kita